kiye nambah 50, kae nambah 100. Malah Nini Kardem nampa sebrongkosan lengah temen beras karuyah. Wong cilik siki lagi repegan desawani ceritani kaya majikan dadakan. Malah akeh sing pada ngaweh duit nuju sing teka mertamu ujuk-ujuk ora tau-taune sopan banget, apa-apa dicocok-cocok. Nah jere esi sedulur tahu bareng sekolah, kabeh tujuannya mung siji, Rika ngesuk milih nyong ya aja liyane. Rika ngesuk milih nyong aja liyane. Mengko anggar nyong wis dadi DPR mesti emut Rika. Nang praene sing ditamoni keton bingung banget. Saking akehe sing pada omonge, jane atine jengkene atine grundel. Baik aku milih ya aku milih ya sebombonge udele dewek. Nyoblos mung sewong kon sing kabeh coblos ya angel. Ya muka-muka pada mikir aja mung nampa duite, tapi mikir sing ditoblos kuwe bisa sing di jaluk ya bisa makili nang kancah wakil rakyat berembugan. Orang mung dadi DPR meneng jago mung nampa duit toh. Ayo gue kelilan kebolan di ngesuk maning.